Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Vino ya pemirsa. Guys, ini kabar duka semalam Mbah Yud meninggal kabundut. Sing tak post ning Facebook lho ya. Kok iki ngepost kok ora mbok tutup ya. Pemirsa. Itu kan orang cek pas ngene. Semoga amal ibadah beliau diterima di sisi Allah ya guys ya, amin. Aku nek bengi gak rono, si rono Pak Rokan, tapi yang di bayi abang 8:30 ya kan yo, 8:30 kan. Baik dene. 8:30 guys apa jenenge? Baik kabundut dan nek empake wis rono sik bar magrib pambekan. Jon latusan mae nusul ambekan bali rono yo bar magrib. Terus kuwi apa jenenge? Bacakno Yasin barang. Oh, masuk kucing Dan Semua putu-putune. Wis dorono kabeh. Wong jeruk ki ngono kok, guys. Dulu no kabeh masih tangga apa ku yo macakno Yasin. omahe gak amot pokoke. Minta doanya ya teman-teman semuanya. Semoga ditempatkan di surgane Gusti Allah. Amin. Bicara baik gak sakit ngono. Apa jenenge? Maca Quran ejek anu jenenge. Ambek wong ngene iki Penglihatannya juga ngono, guys. Jos Jos. tajem. Jos. kita Ya Allah sendok semene iki. Timbang putu-putune sing nom-nom ku lho. Jos pemalas. Duh, ya Allah pas aku demeng wong boleh verias. Hormono pemalas nek butuh-butuhne kan marah yo iwet kerja kuwi. Nek bengi bisa sarapan nggih. dan Mbak Hani besok yo gak sido. Sono mono rame-rame gak sido, guys. Wis dijabno 1 tahun lagi. tahun depan, tapi wis dijabno semalam neng kono. Jarine ngono jarine, tapi enek sing ngene kok. Mbak wong mbah ae kok ngono, gak jane gak sah ning pas kuwi gak apa-apa ngono, tapi kene manut yo manut wong-wong ngono lho. Dulur-dulure do ngomong yo dijapo sing wong kono ngono. Ya wis dijapo ngenteni Mas Firman. Iki aku wis meneng, guys. Ndek mak iki wis diam bae. Diterusno ngono. Terus enek salah satu budene awake dhewe. Lho, lah Hani iki piye ngono. Soalnya kayak enek ngeling. Heeh. Hani iki piye nikahe sak apa ngono. Sek 2 bulan lagi. Lah lek masih sandiano terus kabeh wong iya anu dijangan dan ditelepon dan gege anu. Tapi posisi Dinteni sak kerja. tahun, heeh. Tapi aku wis nganu guys, saurunge wis kontak-kontak ambek Mas Hilmat. Mun esuk umpamane apa-apane cara musik kawan koyo dadakan ngono kuwi langsung dikei nomor HRD-ne. Jadi langsung atasan. Langsung telepon aku dulu. Tekan kono jam piroan? Jam 2 kurang. Kok lah. Oh tekan cepu. Iya. Tekan cepu jam 12:30. Iya 12:30 kayak guys. Jam 12:15. Soalnya yo anu mampir wong tuwek barang. Rusak sih. Jam berangkat dari sana paling jam 10-an guys. Nek gak izin sik yo mulai jam 11 yo. Nek izin saya mulai jam 11. Iki tak telepon Mbak e. Sampai ADM iki ngono telepon aku. Aku tak kesana dulu ya Mbak, wong mlewayu. Wedok. Iya, tak kesana dulu ya Mbak, nanti tak kabarin lagi, tak telepon lagi kalau udah sampai sana. Soalnya lumayan jauh jaraknya anu. Kalau malah ki panggone. Kerja koyo Hani sel. Kantore ambek anu. Lah iki kok mulai ngono. Iki make mulai, soalnya nek gak mulai kok nunggu 7 hari. Mbak Hani yo. Soalnya Mbak Hani kerja. Ngono, guys. Ya wes, tapi nek izin yo dikongkon njaluk surat kematian. Aku bingung njaluk surat izin kematiannya ning kene apa ning kono. Kan sing kesusahan ning kono. Gune yo Hani njaluke ning kono, gak ning kene. Nek menurutku, guys, kecuali nek kesusahane ning kene lho yo. Nek Deloke ning ati. Ada dijan mang lak bojone gelem ora gawe nang. Koyo iya mau. Nek delok wae. Peti nek tinggo apa-apa, kan yo ora ngarah pengen go apa. Tak gopo. Iya, aku mau butuh bukti tak nggo pabrik. Enggak, Yang kirane masalah mo. pamong liyane lek. Langsung tak. Nek kirane mo. Nek Pak Bayan. Yo wis ora usah anu, gak sesuai surat di ayo wis. Pak Kok tak Bayan. tuduhno mayite.
Ya ini tak mayit itu. Gak kayak Pak Bayan kene iso ngono ya kok njaluk Pak Bayan. Akeh kono sudah aku. Wes mae silakan ngomong. Gua potong ya, tadi ya. Iki lho kok sakit borong anu. Wah, iki lagi. Oke. Monggo sarapan pemirsa kita lesu. Nek dipikirno ya ora perlu mangan. Engko nek mikir gak kelumangan ya Pak D melok ngedro. Sing waras melok loro. Beneran. Pak iki yang kono sedih. Tapi Ora Pak iki, D ini mesti gewetun. Ora rono. Jelas kuwi. Esuk piye? Heeh. Tapi sudah mendino Pak Popo. Sore tak tekoki. Pak, gak duwene mbaya. Enggak. Enek apa ngono lho. Anggete Pak iku nek ning kono hendak rombay iki wong yo Malah pikiran ngono. Wong anggere mulai kok kono ki mesti Sama. Ngelem guys, Yo, koyo piye ya, wajah iki pikiran. pikiran Pokoknya peteng lah wajahnya gak iso. Gak iso guyu. Hiburannya ya mek ning Rizky. Ya jenenge ibu ya wis. Enek nek ning gone mbak kan cah cilik-cilik akeh to, guys. Gak anu to, anake Mbak Dian, anake Heru nek rono, terus liyane. Gawene yak ngene lah. Ini kan ketiris kayak gapin pinanu ngono. Anggete yo Ben pelengah-pelengah. iso di keliling dianu ngono. Tapi ki Rizky yo wis rondok rondok iso Wis yo iso ketok. dililing kok wis kok. Wis Mripate ketawa. wis penglihatannya wis kelihatan ngono, guys. Kalau- Jadi tak kene nang ngene tanganku tak Ngetokno. ngene wis melok ngene-ngene, guys. Jadi yo cepat. Minggu aku balik ke kono. 2 hari ki Rizky gak belum turun. Nah, aku cari kayak yo Wis dikek tanda-tanda paling. Bocah cilik kan yo, guys. yo. Pinter. Sing rono Gampang kan eroan. Rizky karo anak Mas Hiru. Anak Mas Heru yo bar ke kono, mulai ke kono yo rewel, guys. Apa wong kondom kowe? Iya. Rewel anu gak nangis ae ngono. Duh, Rizky yo bar mulai kok kene yo. Waduh, Tapi Rizky ora nangis, cuma dhek melak ae ngono yo, gak gelem paling turun. wedi Cik. Yo wedi lha cah cilik ngono. Mulane nek ngono kuwi kan nek ngene iki wis gak rono mek wis kene ya Nek rono. iki mbok foto mbok kono gak nongonge. Kok moko. Bae Aku nek Kan kok kok- jane. oh kafe nek kene jane yo diambung yo kok. Di demak-demak ngomong yo. Piye bae. Buyute, guys. Kuwi nek cek Mak kok nang omah mak mantuk. Pokoke. kuwi nek cek sehat, walah senenge ra bayani. Fotone akeh. Sayang pecah dhewe. Tapi kok aku mikirnya gini, semakin banyak bertambahnya personil, semakin berkurang juga keluarganya. Ijo lah. Cara mana ki Ijo, tuker-tukeran. ijo. Iya. Tukeran. Jole sing anyar. Heeh. Sing yo ngene. Mu tukul Rizky mbam kayak enak ngono. Sing sing ngono. Engko mak mbak ini larane. Dia babi sini, guys. Tinggal nek Lek Sri Dewi ngomong, "Ojo rene awan-awan, Mbak." Aku kira aku sore ya sini. Aman jam 10 pas 12. Soalnya yo ben karo nganu anak sing dijak omongan akeh ngono, guys. Ada anak-anak. Tapi anaknya semua alhamdulillah sudah ikhlas. Mbak ya wis gak loro, make juga gak loro. Tapi meninggal yang ngenteni make, Mantune. Soalnya make kan memberatkan dua pilihan ya, guys. Yo. Dua pilihan iku baik gak enek, kok nek baik gak enek, anake wah bingung. Kok nek baik sakit ae yo ngesakno baik. Yo sak kadung Tapi anaknya iso terlaksana. Wong iki dua pilihan kuwi, guys. wis takdire yo. Wis Tegese, Mbak. gak ngrasakno loro nek, guys. Wis tenang ning kono wis bareng mbek Mbah Kom. Mbah Ngati. Bareng sedulure mak ya wis akeh kok sing Tapi uga diaworno kok. Soale kemepetan sing liyane. Cuma gang sak cara mulai Mbah anu ya Bang Abi kene nek wong kene nek. Kang Sito. Heeh. Gak apa-apa. Terus ngene, Kuburan. jane nek diaworno mangan gene Mbah Kom ya ora apa-apa.
Tapi ya wis kadung gak apa-apa. Wong padha Kuburane ya di rumah. Heeh. Cedak kok yo awor cedak. Tegale pake Didure. didulur. Kulone. Ya udah. Pokoknya njaluk dungane ayo sing terbaik. Semoga Muga-muga ya Husnul Khotimah mertuaku, wonge apik. Tengah wonge sing layak ya sak oleh banyak sekali pemirsa kok. Wonge semarai drop kan erah pake. Sakit yang kedua kali stroke ya. Pertama stroke wis mari terus kecelakaan. Berkecelakaan stroke kambuh. mari stroke kambuh sampai wonge nangis gak iso mangan barang gak kon. Mbek mak yo mak kaya pas poso. Kuwi terus wonge iki drop terus mikir anakku kecil kok lara ae Kan kesayangan to, guys. Anak lanang dhewe cara ngono ki. Wong nek anak lanang dhewe kan kesayangan to. Bapak itu tapi ora tahu kok ngasari orang tua ora tahu. Nek dikandani cukup meneng didengarkan ngono tok. Dalam mono dikai apa-apa ya semangat gak tahu berontakno maksudnya. Paling sedih tapi ya Pak Eko. jenenge mbokan. Iya. Biyen Pak Entang ngene kok. Kok sedih Pak Eko. Kok mbak nek makku mati senggak nedang aku sapa ngono. Pernah bilang gitu. Ojo ditangisi. Malah melok nangis aku kok. Aku nek ora wong nangis ki ketot, guys. Aku ya anu gak iso metu loe malah ndek penggesan. Pak Kino ya gak iso. Setelah dibongkari bayang urung ya kan. Setelah ditutup ngene. Tak ceritane nek. Bareng Pak bapak kan iso jung nang. ngadeg to. Ngresiki bantal ngresiki apa. Pencetno ya. Apa ini? Mangan